Mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, mawar rambune wangi. Sampas orang sampe entek lu cah. Mawar rambune wangi, sori mawar rambune wangi, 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 mawar rambune wangi. Bukan plop, bukan plop. Mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, mawar rambune wangi. Mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, mawar rambune wangi. Tutup botol, sarang manuk, sarang manuk. Mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, ngombe kopi, glek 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 motok mer. Emang macan doyan ngombe kopi. Sabar, beneran derdek, sabar, sabar. Sabar, tak nyanyi disek, tak nyanyi. Api-api no mas Gilga, ini bener sabar, aku buat tetenya back sound. Sabar, ca, duduk manis, ojo congkrok-congkrokan, wes jangan. Wadek aku mas nyapa, yo mas, yo. Ndelok paus lagi minggir alon paus e awes minggir apia apiu apia paus e mes minggir oleh sangko masih kilka aku bahagia sekali. Terima kasih mas kilka, aku suka sama pausnya. Suara kuwes ra kuat, pokok intine mas Gilga aku matur suwun, matur suwun sing oke temel mas Gilga. Muka-muka mas Gilga lancar rezekine, sehat awake, panjang umur uwonge. Thank you mas Gilga. Panjenengan ayo ngampe 100 muncul iki. Gelmater mawar rambune wangi saya sabar mawar rambune sesuai antrian mas Gilga meskipun kamu artis pokoknya kudu ngantri. Saya sabar bayo gemes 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 mes gemes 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 gemes. Oh RR aku tresno marang sliramu lo R. Thank you mawar rambune wangi. Buka amplop buka amplop buka amplop buka amplop buka amplop. Cantik deh selebel kupu keplok keplok. Thank you. Sabar, berot tenan iki mas. Malah nih kok nih singgungnya tambah berot, berot nih bakole. Oh mas, mantu gelas sampai rancu cita-cita nyewo, nyewo singgung gon puto mas. Lain apa antrengan online kim, mbak Dela yo menyewakan singo mas. Mawar rambune wangi mas, karena sebentar saya sabar yo, mawar rambune wangi, saya sabar sabar. Meskipun mas Gilga artis pokoknya kudu ngantri. Mawar rambune wangi, mawar rambune wangi, buka amplop, buka amplop, buka amplop, buka amplop, buka amplop. Mawar rambune wangi, jancuk. Astagfirullahaladzim, kok iso dadi koyo ngene aku yo bingung. Saya sabar, sabar, sabar. Mripate mok loro bakole. Saya apa menaiki yo Sally Sally Mbak Sally aku yo terus nomor asli ramu Mbak Sally. Enak rayu dewi Gilga mi kuaya rek Gilga rek. Waduh ngeri jo Gilga nggak isi ngojo keren keren keren. Mas Gilga aku mas rek aku mas kucing. Mas Gilga wis nyanyi piye? Ora, saiki dhek njait. Kaya yo. Mas mangkal nek klambine sampean genta-genti njait nang Mas Gilga yo.
apa jauh lu gue nengku kak. Aku sama wah ini mas juga gue aku ngirimi paus. Oh ya toh dia mau ngiko iku sek paus mari kingkon ku wes nang kuno ana wong singa terus dikai LC dikai bir ini larang kok niku. Oh kare ya mai kare ya Bu ya. Sorry Bu bablas aku Bu. Nyapa sama kok gak nyalek kae. 2029. Oh ya tak pilih lah ya tak pilih lah. Coblos pas manuke ya. Rada. Matur suwun e Cahayu, matur suwun wis ta, wis matur suwun bebas Gilga. Aku ngenane ndelok konsere ning Ambulu ya. Tapi kudu ngene Gilga. Orang metu wis mulih aku. Duh Gilga metune. Lho anjene Gilga metune suwe, metune suwe. Metune keri. Maksudnya lek konser kan keri-keri to. Heeh, ndelok ya. Iki mbek pacare sing ndek pacar. Pacare nesu cemburu kon gorong Gilga gorong metu. Ngejak mulai pacaran nung masuk cemburu be aku ngene pejiang pot. Mas Gilga lo nguwanteng tak tanggap nang kene gratis ya mas. Tak pakani pecel pecel ibuku lo enak lawe lawo aja api-api launya lawe. Lawone lawu londe londe lento lento tipu bu lento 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 gak ngerti aku lento kuwi lento iki sing dipel-pel kaya begedel iku lho bu. Oh an teko telo tutu teko rahim. Bergetel kentang. Bergetel mas. Jagung. Jagung. Lentok. Lentok nang kene iki. Iki aku lho. Siso. Tapi iki sing siji jine bok se baterene. Hargai. Lentok iyo iku ra maksude kuwi. Mas omahe sampean endi mas? Jombang. Jombang Peterongan. Nggih. Kadung sayang malah didadekno pelampiasan. Oh tak kira pantun lo sampean bu. Sowi gak tahu hubungan pedot sama. Bu, sampean. Oh, sampean kepingin duit dulur jombang mana tak? Aku tak ambil Nadia. Sampean riori ning jombang terusan. Engko tak gawekno arisan wong loro tok sampean ambek ibuku tok liyane gak usah melok. Minggu iki sampean, minggu ngarep ibuku, minggu iki sampean ibuku tau terus. Wong-wong arep melok, bukan member tidak bisa. Gang nih ya. Saya ada rencang nih. Aduh ya asik, Allah. Asik, asik. Eh, linggu wale, kesel aku kepentut. Ya, tak nunggu. Ini mau rokok, eh. Guys, buka tuh, eh. Wes. Mas Roni. Kenapa? Jari nih, bro. Dek, kolab langsung sama Bang Roni, transport tak bayarkan, jernih. Kolab ini piye? Kolab ini. Sinten sing komen? Mbak Fia Zizah, bosku. Kolab ini ku anu, Bu. Nadia mengke kulok damel, jenengan angsal, dah.